Cek lur, nggone apa gubeke Mas Bagus wayahe iki wong YouTuber saka Dong Sambi lho lur. Wah, jos iki. Tandurane ya ora umum lur, wonge icire jagung ya wis ora umum. Iki YouTuber sing ternama daerah kene lur. Ning daerah Kecamatan Randu kene, ya isih termasuk daerah Kradenan juga. Iki panggone sahdu iki gubeke Mas Bagus iki lho. Wong Dong Sambi. Wah, enek kolame diku nyempret. Ayo jagung lah ya wis wayahe ngunduh lur iki lur. Jos ora. Oh, iki panggone nggo leren gerawan ya jos penak iki. Nunut-nunut kene lah. Iki jagonge ra umum iki tandurane. Iki kolame rusuh mare iki ya saking suwene ra umum. Ora tau dienggo nek dienggo nek wayahe nyempret tok.